Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Wa qala aidan wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alaiha alqawlu fatammarnaha tadmira. Sadaqallahu azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pagi ini kita melangkah dari rumah ke Masjid Mujahidin ini dalam rangka tolabul ilmi. Bapak Ibu yang kami hormati, pada kesempatan pagi ini saya akan berbicara tentang merawat bumi yang kita tempati. Dasarnya pertama surat Hud ya. Surat Hud itu surat ke-11 ayat 61. Ya. Mungkin kalau ada baca Quran bisa diterjemahkan, kalau tidak bawa ya langsung saya jelaskan. Surat Hud surat ke-11 ayat 61. Kalau boleh saya baca, a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa ila samuda akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruh summa tubu ilaih inna rabbi qaribum mujib. Al-Isra ya. Surat ke-17, surat Al-Isra surat ke-17 ayatnya ayat 16. Ayat 16. Surat ke-17 itu surat Al-Isra ayatnya ayat 16. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaku fiha fahaqqa 'alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Selanjutnya surat Ibrahim ayat 7. Surat Ibrahim ayat 7. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Para jamaah, dari tiga surat tadi mari kita cerdasi ngaji bareng-bareng. Barangkali wonten salah diingetaken ya. Pertama surat Hud ayat 61, di situ ada cuplikan ayat huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Dia Allah yang telah menciptakan kamu dari tanah. Bapak kita Nabi Adam, kita kan sumbernya dari Nabi Adam. Kenapa nggih? Nabi Adam dicipta minal ardi, dari tanah. Setelah menjadi manusia, Allah memberikan tugas wasta'marakum fiha. Hai Adam, hai manusia, kamu saya ciptakan dari tanah. Maka ketika kamu menginjak bumi di mana saja kamu berada, wasta'marakum fiha, makmurkan, sejahterakan, bangun negara atau wilayah yang Anda tempati. Apa artinya? Bahwa merawat bumi ini ibadah, tugas, Pak. Mboten salat tok, mboten ngaji tok. Ya. Merawat negeri ini ibadah. Kalau takok, sing kewajiban bangun hanya pemerintah nopo DPR, pemerintah tok? Kita mbot, kita ogah-ogahan boleh nggak, Pak? Halo? Nggak boleh. Kita ini dikasih Allah semua penduduk bumi. Ya. Waktu Nabi Adam diciptakan itu dereng enten presidennya, Pak. Ya. Jadi Allah menciptakan manusia dari tanah من الأرض, kemudian Allah memberikan tugas واستعمركم فيها. Siapapun manusia menduduki bumi, di situ wajib memakmurkannya, membangun, mensejahterakan, dinikmati. Betul. Dinikmati. Apa artinya? Sekali lagi, jenengan walaupun bukan aparat pemerintah, bukan pegawai negeri, bukan pejabat publik, tetap wajib bagaimana lingkungan kita. Kalau kita di daerah Ciro, Cirowetan lagi ya. Bagaimana Cirowetan makmur, bersih, bagus, dan diharapkan oleh Allah dalam surat tadi, jadilah orang yang solih, yang taat kepada Allah. Betul. Artinya membangun negeri ini adalah sebuah kewajiban. Kewajiban. Kemudian Allah memberikan warning dalam surat Al-Isra ayat 16. Niki kula wacana sik. وإذا أردنا أن نهلك قرية. Kalau Allah punya keinginan, jika Allah akan menghancurkan sebuah negara, niki jenengan anu, Pak, monggo dicerdasi bareng-bareng, pun ngelamun. Nek wis ngaji ngeten aja mikir kreditan, Pak, nggih. Halo. Bu, nek wis ngaji no gak usah mikir kreditan, gak usah mikir utang-utangan. Gak usah mikir mari sirikan mbek tangga, mbek bojo, gak usah. Los, dan mriki ayo los ndolek ridane Allah. Muga-muga ilmu masuk. Pun, saya ulang. Jika Allah akan menghancurkan sebuah negara, tanda-tandanya apa? أمرنا مترفيها. Allah akan memberikan peringatan kepada kelompok-kelompok elit. Halo. Kelompok high class, kelompok berduit. Ngoten nggih. Kelompok sing soge-soge, pejabat, أمرنا مترفيها. Aku perintahkan para orang kaya, para elit, sing soge-soge, pejabat publik, mulai bupati, wali kota sampai mendhuwur, ya. Mungkin Pak Camat dan lain-lain, pokoknya sing soge-soge niku diperintah oleh Allah untuk patuh dengan aturan-aturan Gusti Allah. Tetapi ففسقوا فيها. Rupanya mereka sing kelompok berduit, kelompok elit niki bertambah fasik. Gak nurut aturan Gusti Allah. Diilingno kiai mental, diilingno habib gak berdampak. Diilingno para pengamat politik gak ngereken. Halo. Mereka bertambah merajalela. Mereka nggak peduli siapapun. Diingatkan nggak peduli. Kerja, kerja. Halo, ya. Nggak peduli. Maka ketika itu فدمرنا فحق عليها القول. Maka hak kami untuk menyatakan فدمرناها تدميرا. Aku hancurkan negeri itu. Niki Quran, Pak. Quran. Kenapa sing dielingno kok kelompok elit? Wong melarat gak berdaya, Pak. Wong melarat gak berdaya. Melarat tuh punya punya kekuatan nek kapan ono caleg, capres, tolong nggih Yuna, Yutun, Yuja, kalau sampean bantu kalau bangun, niku bermakna. Yuna, Yuten sing melarat niku melebu bilik ambek Mahfud MD, profesor melebu sama harganya, sama. Satu suara, satu orang satu suara. Jadi gak mewakil, masio pintere sampai bun-bunan melebu pilih mek satu haknya, Yuna satu. Kenapa wong melarat kok gak ditegur mek Gusti Allah? Wong melarat ku ngrasakno mikir negara, Pak, mikir nasibe mawon susah. Nggih napa nggih? Sehingga menjadi terlaknat orang-orang kelompok elit sing tidak memperhatikan orang-orang melarat. Halo? Ya. Jadi cara Allah untuk menghancurkan negara ku pertama kali wong sing kelompok punya stakeholder, punya kebijakan, sing membangun ini ada dana, dana, dana menggunakan niku wong kelompok sing elit-elit niku. Dili Gusti Allah, hati-hati nurut karo rambu-rambune Allah. Tapi ternyata ففسقوا فيها. Mereka bertambah fasek, gak kena diilingno. Nek wis ngono iku فحق عليها القول. Maka aku nyatakan فدمرناها تدميرا. Aku hancurkan kamu. Kalau takok saniki pun krasa napa mboten gak kena diilingno niku? Nah. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Jadi cara Allah niki sampean tingali. Kalau di negeri itu wong sing sugih-sugih semakin merajalela, semakin kedonyan, cek korupsi terus, ini tanda-tanda Allah akan menghancurkan sebuah negara. Nek dijarno jar, ngerti dijarno jar, Pak, nggih. Gak ada kelompok sing amar ma'ruf nahi mungkar, hancur kita, Pak. Hancur. Saat ini mau nyata napa dereng sampean tingali kasus KPK ndoleki wong korupsi lagi gak mari-mari nggih. Ji ono ae. Kalau ini yang terjadi, mboten enten sing wani ngilingno, ngapunten. Rusak, Pak. Makanya dalam kitab Al-Jami'us Shaghir di sini, nyuwun sewu kula kepeksa kula bawa, Kanjeng Nabi dawuh halaman 122, لتأمرن بالمعروف, hendaklah kalian harus ada yang berani melakukan amar ma'ruf, ولتنهون عن المنكر, harus ada yang berani mencegah setiap penyimpangan, harus ada. Mboten cukup ngejak apik tok, Pak. Ngapunten, nek ngejak apik tok niku gampang. Ibu-ibu monggo nggih benjing, ayo kumpul di masjid sini. Ayo zikir bersama, doa bersama, gampang. Malah wali kota, bupati ini malah memfasilitasi. Nggih napa nggih? Sabtu malam Minggu mangke niku kula pengurus MUI diundang juga. Wali Kota Mojokerto mengadakan peringatan 1 Muharram. Dihadirkan Gus Kausar. Nah, kemudian ada tim solawat. Ngejak apik ku gampang, tidak ada tantangan. Tapi harus ada ولتنهون عن المنكر. Setiap penyimpangan harus diingatkan. Ngoten, Pak. Nek penyimpangan dijarno wae, Pak, bahaya. Selama niki sing betul-betul didolehkan narkoba. Memang harus bahaya. Miras, oke, ya. Tapi sing korupsi, ya, penyimpangan itu juga harus betul-betul dibidik juga. Nek tiang-tiang wis gak ono sing wani amar nahi mungkar, maka kita akan dikuasai oleh orang-orang pemimpin-pemimpin yang tidak punya rasa takut kepada Allah. Nah. أو ليسلطن الله عليكم شراركم. Nek kon gak geram, gak berani amar nahi mungkar, maka Allah memberikan penguasa-penguasa yang bukan puasa terbaik di antara kalian. Nek wis dipimpin wong sing pemimpin sing gak wedi karo Gusti Allah, begitu kemaksiatan sudah merajalela, Pak Mahfud MD kuwi sambat, Pak. Oh. Berbagai lini, ya. Di beberapa niku wis korupsi tok. Niku Pak Mahfud MD sing ngomong ngoten niku. Ya. Sumpek. Nah. Nek pun ngoten kok gak ono sing wani sing negur, maka kita akan dipimpin oleh orang-orang yang tidak punya takut kepada Allah. Ketika itu fayad'u khiyarukum, maka di antara para kiai, para ustadz, para ulama kumpul, ayo doa bersama demi negeri kita. Ingat, fala yustajabu lakum. Dongane gak diterima mbek Gusti Allah, telat. Kaset. Dadi donga mus berapa? Niki Kanjeng Nabi sing ngomong. Kanjeng Nabi sing dawuh. Apa artinya? Kita harus tetap mengkorek semua penyimpangan. Harus. Ojo sing cilik-cilik tok. Mulai cilik sampai yang gede. Kenapa? Ini semua dalam rangka memakmurkan bumi, Pak. Ini ono kiai, habaib, kemudian mengkritik para pelaku pembangunan pemerintah. Ngeten niki dalam rangka negara iki cek gak ajur. Negara iki kersane makmur. Nggih napa nggih? Ngoten lho, Pak. Mboten kok ngelawan pemboten. Niate karena ini kewajiban. Dasarnya saudara apa? Surat Hud ayat 61. Wa ansya'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Mane rakyat mero iba, Pak. Ya Allah, iki nek ngene terus si apa? Harus ada yang mengingatkan. Mangane ayo ke depan nggih, dilungkas noto ati. Bismillah, jenengan kudu hati-hati milih pemimpin. Halo. Empun saenake dhewe. Ten kota niku Yunayuten niku saking sumpeke, Wakna sampean benjing nyoblos sinten? Nggih nyoblos sing ngekek dhuwit akeh. Kula niki sing Ansor niku lho mek 50, niki oleh 100 e. Nggih sing 100 sing kula coblos. Iki nek ngene bejat, Bu, tatarane. Wis ajur jum ajur. Nah. Halo. Lah, orang-orang di Indonesia niki sing model Yuten Yuna niku luwih akeh dari model Mahfud MD. Halo. Ya, maknanya apa? Sing awam lebih banyak daripada sing pinter. Mana kalau nggak ada konco, Pak, nyun sewu. Nyaleg DPR ten Kota Mojokerto. Kalau ngerti, oh wong ki lali mek wong cilik. Nyalon kedua kali. Pak Tain, nggih dolen ten omah kula, kula dibantu Pak Tain, nggih jenengan nak nggak ada umat ta. Jeneng ceramah ten mriku, ten mriku, ten mriku. Nyuwun tolong Pak Tain, nami kula dicangking lah. Kula didukung nggih Pak Tain. Kula nggih jawab, gini loh, Pak. Muga-muga Allah menjadikan sampean takdir yang terbaik menurut Allah. Tak kayak ngoten. Mudah-mudahan Allah memberikan takdir yang terbaik menurut Allah. Nek menurut Allah terbaik kon gak dadi, ben gak dadi. Iku lah kalimat politis kula. Muga-muga Allah memberikan nasib yang terbaik menurut jenengan. Menurut Allah. Sebab kadang jenengan karepe ngene digagalno itu yang terbaik, ya sudahlah. Maknane kula nolak cara halus. Ya. Halo, Bang. Karena apa? Jadi pertama wis kurang ajar. Wis lali masjid, lali konco, ya. Tingkahe kakean tingkah. Sugih ini gak karu-karuan. Lho, kon nyambut gawe ki 5 tahun donyamu ngalang-alangi aku nyambut gawe 30 tahun sebagai pegawai negeri ya. Kono 5 tahun tok ku berlipat-lipat. La ilaha illallah. Iku lho duweke sapa? Mana saiki artis akeh sing nyalek niku nggih ngoten niku, Pak. Krisdayanti lho sampean. Nggih ya. Iso apa Krisdayanti niku? Nggih ya. Dadi anggota dewan mbeber gajiane dewan sakmono, la ilaha illallah. Jadi nek kapan para pejabat elit niku wis kedonyan kabeh, lali wong cilik, Diilingno gak kena, niki tanda-tanda kehancuran. Tanda-tanda kehancuran. Niki kudu ana sing wani. Halo. Bu. Kula njaluk tolong, ayo mergo mikir Indonesia supaya jadi baik, jadi tanah Allah, niku kewajiban, Bu, kewajiban. Benjing tahun 2024 ayo milih pemimpin sing apik. Kula mboten kampanye, Pak, mboten. Kula hanya jelasno Quran. Halo. Nih. Ini ono wong ngomong masjid kok dibuat, saya ndak kampanye. Saya ingin negeri ini bagaimana dipimpin wong sing duwe wedi karo Gusti Allah. Intine. Biasa sing Gusti Allah ku nggih asline sing pinter-pinter niku. Walaupun sing pinter ya ono sing gak wedi duwe Gusti Allah. Bu, kula butuh doa-doa panjenengan ketika panjenengan saat tahajud ikut pikir, "Duh Gusti, ke depan ya Allah, kula nyuwun mugi negara niki ya Allah dipimpin orang-orang sing duwe wedi karo panjenengan, Duh Gusti." Aku lah gak nyebut si A, si B sih. Gini mungkin. Sama ini iso lihat lah, Bu, iso melek. Doa jenengan itu sangat mustajabah. Bisa jadi doa jenengan mengalahkan doanya kiai. Kenapa saya ngomong begitu? Kiai Haji Hasyim Muzadi almarhum nate sanjang ngeten, Pak. Kenapa wong desa Wakna, Wakten, Yuja anak iso dadi profesor, anak dadi wong besar, kenapa dongane Yuten Yuja niku kok mandi? Jere Ki Haji Hasyim Muzadi almarhum, siji, Wakna Wakten niku wedi panganane kelebon barang sing haram, panganane halal, atine ikhlas. Halo, niku sing marakno dongane mandan. Yang ketiga, gak tau mbujuki wong. Donga sing marakno mandi, siji, panganane halal, loro, atine ikhlas tulus, telu, gak tau mbujuki wong. Bu, Pak, nyuwun sewu, perawi hadis niku syaratnya sangat-sangat ketat. Ni ono perawi hadis niku sanate sing merok meriwayatkan niku ono sing bujukan, dadi doif. Ngoten, Pak. Dadi misalnya ono wong limo, Pak, nggih. Abu Hurairah, Imam Nasai, dan seterusnya, ono wong limo. Sing situk tau mbujuk, hadisnya menjadi doif. Padahal sing papat wong taat kabeh. Nek kiai kula niku jelasno ngeten. Ana wong hadis dadi dhaif mergo salah satu ana sing mbujuki kewan. Dadi piyambake nggak ada jaran, ngerti jaran, Mbak? Ya. Jaran ku lak dipakani suket waktu niku. Waktu niku kemarau panjang. Suket padha kok coklat kabeh. Jaran iki gak gelem mangan, wong sukete coklat. Dadi kuwatir kemateen, gak ono sing dipangan, jarane dibujuki. Di kacamata ijo. Halo. Dikai kacamata ijo sehingga suket ketok ijo. Lahap mangane, wis sing penting wareg. Aku kepeksa mbujuki kewanku daripada kok mati. Nah. Gara-gara mbujuki kewan, bujuki binatang, hadisnya menjadi lemah. Mergo tau mbujuki binatang. Aku takok, wong saiki sing dibujuki iku binatang napa menungso? Kiai udah dibujuki, Pak. Lho niki lho, Pak. Bon, bisa jadi kata Ki Haji Hasyim Muzadi, doa yuna yuten yuja sing gak tau mangan barang haram, gak tau rumah haram, atine ikhlas, gak tau mbujuk, niku donga jenengan niku mandi, Pak. Sampeyan donga. Kalau tak cerita, Pak, nggih. Halo. Kaitane tentang istijabud doa. Nggih. Jadi mandine donga. Ada orang alim yang bernama Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak ini seorang kiai yang kaya, alim, haji berkali-kali. Suatu saat tindak haji. Halo. Suatu saat tindak haji. Tindak haji pas musim kemarau. Begitu akan pulang, dia ndak pulang karena ada pelaksanaan sholat istisqa. Ratusan manusia melakukan sholat istisqa, sholat minta hujan. Lah, Kiai Abdullah bin Mubarak dan tokoh-tokoh yang ikut sholat istisqa, ratusan manusia. Ngono ku salate mantun salat duhur, kemudian berdoa kepingin minta hujan. Doa bersama. Doa. Diamini orang banyak. Mari ndonga, dienteni sampai sak jam gak ono mendung, sampai asar gak ono mendung, sampai maghrib gak ono udan, sampai isya gak ono udan, sampai subuh gak ono udan. Akhirnya sepakat, kita besok sholat istisqa lagi nggih. Sholat istisqa hari kedua. Mari sholat istisqa, dienteni sampai jam 1, jam 2, sampai maghrib gak ono udan, sampai subuh gak ono udan. Sepakat malih, benjing untuk yang ketiga kalinya sholat malih nggih. Sholat istisqa hari ketiga, dienteni sampai isya gak ono udan, sampai subuh gak ono udan. Yai alim sing alim, Yai Abdullah bin Mubarak niki mikir, "La ilaha illallah, ya Allah, duh Gusti, salah nopo ya Allah? Niki ratusan hambamu pun donga kepingin minta hujan, lah kok dereng ten udan. Ya Allah, kita akan banyak yang mati ya Allah." Akhirnya dia niat, "Wis, aku tak sholat dewe wae." Dia ingin pergi ke sebuah bukit yang ada gua. Ngerti gua, Pak, nggih? Ada guanya. Gua niku hanya cukup satu orang, dua orang tidak cukup. Pun begitu naik ke bukit enten gua, begitu apik mlebu, dadak didisiki tiyang, Pak. Ono wong lanang elek, endek, ireng, rambutnya brentik. Halo. Duduk kiai, duduk wong sugih, wong desa, wong Arab Badui. Ngerti Arab Badui, Pak? Arab Badui ku wong desa lho, Pak, wong desa. Niku moro-moro disiki kiai alim yang bernama Abdullah bin Mubarak. Akhirnya piyambake salat istisqa. Akhirnya Kiai alim sing Abdul Mubarak menjadi penonton, memperhatikan tiyang Arab Badui sing sedang salat. Begitu mari salat, ndonga. Semari ndonga sujud ya, sujud. Arab Badui sujud. Dongane rodok banter. Dikuping karo Abdullah bin Mubarak. Dongane ngeten. "Ya Allah, 3 hari berturut-turut, ya Allah, penduduk Mekah niku hamba panjenengan sampun sholat istisqa, ya Allah. Mereka banyak yang menangis, ya Allah. Enten para kiai, enten tiyang hamil, enten tiyang sepuh, enten anak-anak. Sayangi mereka, ya Allah. Ni sing mencipta mereka nggih panjenengan. Kula nyuwun, ya Allah, turunkan air hujan, duh Gusti. Sayangi hambamu, ya Allah. Ada apa ke panjenengan kok mboten menurunkan air hujan, padahal mereka sudah sholat istisqa 3 hari berturut-turut, ya Allah?" Akhirnya piyambake protes, "Ya Allah, kepala kulo," ngerti kepala ya, "tidak akan saya angkat dari sujud. Saya akan sujud terus sampai panjenengan menurunkan air hujan. Kepala saya tidak akan saya angkat dari tempat sujud ini sampai panjenengan menurunkan air hujan." Karena kalimatnya rada banter, krungu sing jane Kiai Abdullah bin Mubarak. "Ya Allah, tibae wong ki ero nek ana mari salat istisqa." Begitu mari ndonga ngoten, cek tempat sujud, cek sujud terus piyambake. Memang dia janji ndak akan angkat kepalanya sampai Allah menurunkan air hujan. Akhirnya, Pak, mendung ber peteng, udan daweres. Sing jenenge kiai alim, sing pinter. Sing jenenge Abdul Mubarak niki geleng-geleng, ngerti geleng-geleng. La ilaha illallah. Aku ndonga, aku ya kiai. Ndonga ratusan orang, Allah gak ngijabahi hujan. Iki mek wong situk endil kok Allah nuruti udan. Duwe amalan nopo wong iki? Apa yang harus kita petik pelajaran? Wong dhek duduk wong alim, wong desa, wong Arab Badui, ndongae kok jos. Tidak menutup mendongane Yuna Yuten Yuja sing gak tau mbujuki wong, sing ikhlas, sing selama niki Pak pangane harap ayo ndonga. Halo. Muga-muga calon sing sampean inginkan benjing dadi. Halo. Muga-muga benjing oleh pemimpin yang terbaik dari sekian mantan pejabat yang jadi. Allahumma amin. Saman ojo Pak kalah mbek kiai-kiai kok jangan kecil hati. Sudah ada kisah nyata wong desa dongane jos. Ono kiai donga bareng juga belum dikabulkan oleh Allah. Walaupun banyak dalil nek dongane ada dari 40 orang seperti dongane Nabi. Memang ada dalil. Memang ada dalil. Tapi juga ada dalil, juga ada kisah nyata. Dongane wong situ mengalahkan dongane ratusan orang. Apa maneh donga sing dipolitisir, Pak? Nek jere Gus Baha. Sama aja alergi para kiai, Pak. Sama setel ten nggone video-video. Kula niki Gus Baha tak rungokno. Nggih, Abdul Somad tak rungokno. Ustaz ya tak rungokno, Pak. Nggih. Masih gak padha mbek polaku, tak rungokno kabeh. Endi sing modele iki, endi sing modele ngene. Kula rungokno ben pinter. Aja kiai situk tok sampean. Kaku sampean kiai situk. Halo. Kula tak pelajari kabeh. Oh, iki kiai sing gaene muring-muringan. Kula semerap. Gak pantes iki. Oh, ini kiai sing tulus. Ana sing jere Gus Baha kiai di politik wis mergo sing ngundang gubernur pun yai sampean dongano ngene. Iku kiai sing dibentuk oleh gubernur. Halo. Dongane ngoten jere Gus Baha gak mandi. Gak mandi, Pak. Karena ada target lain. Nggih napa nggih? Lah, mangane jenengan tolong, tolong doa jenengan di rumah masing-masing demi negeri ini kula butuh. Karena apa? Karena panjenengan punya kewajiban. Sama lah gak iso bangun negara, bangun jembatan ya gak mungkin, duit teko ndi wakna yuten yuja. Gak iso, gak duwe kekuatan. Mungkin ndonga mawon sing apik. Ndonga sing apik. Ngoten lho. Ndonga sing apik. Kok menteleng ae lah Pak Ahmad. Halo. Kenapa kita butuh? Karena kita ini ndongakno negeri makmur ibadah. Terus niku dasar ten surat Hud ayat 61, Pak. Jadi ojo ndonga awake dhewe tok, ndonga muga-muga negeri ini aman makmur. Pejabate wedi karo Gusti Allah. Kersane sing korupsi cek berkurang. Lah wong situk kadang triliunan, Pak, apa gak ngeri ta, Pak? Sak triliun iku, Bu, 1000 miliar. Niku nek ditukokno kerupuk mbek dawet banjir ciro niki. Halo, ya. Kok jek ono ae sampai Pak Mahfud MD ku sumpek. Berbagai lini jek ono ae. Harus ada pemerintah yang tegas. Lho kudu ngono. Ngono. Sing duwe wedi karo Gusti Allah. Tegas tur wedi karo Gusti niki sing penting, Pak. Nek gak duwe wedi mek Gusti Allah, nggih ngawur. Ngoten lho. Kakek nek diilingno. Ngajak pengajian ya pengajian tapi gawe syarat mawon. Istighosah bersama, koyo yo yo oh. Cek disangkano yo juga gelem anu. Padahal Allah dikabulkan oleh Allah. Kam mim fi'atin qalilatin fi'atan kasiratan ghalabat fi'atan kasiratan biidznillah. Betapa banyak kelompok kecil tapi bisa menang atas izin Allah. Atas izin Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.